kebutuhan. Iya. Saben bengi nyawa ko tuwek kakean pola. Tak contoh nih, kayak ini loh. Ayo. Ini dangdut, ayo bareng. Ngadain karo mungkur aku iso jeneng Elisa. Wih, ngono kuwi lo jenglengan ki. Kok ra krasa blas? Urung to iki mu? Ra krasa. Urung krasa. Pindho. Tanjake. Mumpung di rawi kanca-kanca Cakraningrat Fans Club. Komplit ta iki. CFC Semarang, CFC Bojo Kendal. Bravo. Menika sampun merapat di panggung. Nggih, alhamdulillah. Yen me meja. Mumbul. Ayo dinteni. Alah ya. Ayo Allah, kapan gek lihat kita, Pak? Iki opo iki? Wis. Alah. Kesuwenan polah. Piye no? Ora dablang, bleblang, bleng. Alah. Ora mantep pakune iki. Rekane arep nirokke Pak Ijet saka mburi. Sampeyan lak madhep rono. Yeah. Aku lendingluk namatke pancatane dokar kuwi. Pancatan dokar. Brutumu ki lho. Kowe aja kakek alasan, kowe ora iso jenggleng kok kakek alasan. Kula lak manut jenengan saking wingking jare iso. Dek Elisa madhep rono. Kula saking wingking tak inceng. Ketok lemprut aku ya ngono. Nek nyatane mak klothak ngono kok ya. Wis krasa belum, Dek? Ora blas. Coba nek Pak Igit. Gunung. Nuwun sewu Doro Wiyaga. Kula sing jengleng sing penak nggih Doro Wiyaga. Yap. Ngono lho pamu, mbok yo njaluk tulung ngono lho karo Wiyaga, bapak-bapak. Kadang Sutrisno Wiyaga. Nuwun sewu Doro Wiyaga. Kang Minulya. Kang Minulya. Menawi kula mumbul. Sampeyan. Panjenengan. Muni mak jeleng kados Pak Igit kula wau nggih. Nuwun sewu ngoten nggih Ndara Wiyaga. Iya, nek kowe mumbul. Pas kula mumbul jenengan ngijreng ngoten. Oke. Ngen kompak. Oke. Loh. Oke. Cakraning rate. Heeh. Cakraning rate. Ayo. Bacita. Es dulu Ndara Wiyaga nggih. Ndara Wiyaga, sepisan malih kula nyuwun lodange penggalih nak pas kula mumbul jreng mawi gamelan gamethuke diangkat. Oh ngono. Dadi jrenge iku ora lambe. Nek Pakde Plontang mumbul tutuke tabuhe diangkat. Diangkat. Dadi men iso jelas kompak. Seleng. Heeh. Dikira aku rasa nanjake padha dene triplek kowe kok. Wis. Ndara Wiyaga ngaten nggih. Ya, tersun. Panas udan.
Wapik. Piye to, Pak? Wong njaluk sak jenglenganmu kok angel banget to. Lah ya ngono to njalukmu to, Dik. Nggih, matur nuwun. Sukses. Nggih, diangkat nggih. Ning mboten serik, Pak. Niku nandake seneng. Sabar, sabar. Sabar iki ati dhuwur ora ngisor. Niki kemedunen. Ngaleh nggon saking ademe. Ya, ya, ya. Durawiyaga nggih matur nuwun. Nggih. Kanca-kanca iki do sembrono. Elek kaya ngopo? Dipluntang kuwi bintang tamu. Ambak rupane kaya munyuk iki bintang tamu. Kaya napa, Pak? Kaya mung gur kaya. Matur nuwun, Pak Igit. Nggih. Ora tenanan kuwi. Mboten gek kaya. Ini pun bintang tamu aja guduran kok rinamene jreng. Jreng opo? Kabeh dihujung. Nek Pak Diplunak kowe iki bintang tamu ya kudu dihormati. Dihormati lah. Karepku ngono kuwi nyajeni. Karo Ahmad Suplontang. Ahmad Suplontang. Tolong dilengkapi, Pak. Mau bar diangkat. Ditutuk gamelane. Lah saiki dihormati nuh lho. Bintang tamu ora kajen. Ora kajen dihormati Ahmad Suplontang. Berarti njaluk dihormati. Tolong nggih. Dihormati iki Ahmad Sukirek. Elek-elek bojo kula. Lho ya. Ihu. Dihormati nggih. Disupport. Panas uten, uten panas lengaleng. Tapi guna. Hormat kerok. Kepada. Jaya. Wah, duduk sapa? Jaya sapa ta, Pak? Sapin. Ayo, ora nakal. Dapin kok sapin. Dapin, Pak, blangkonku diselempitke kene. Kok kenggon kene nggon. Sapin, ayo ora nakal to. Eh, blangkone Bapak goreni. Bapak, nara itu kene ilah blangkonmu. Rumah. Balik Kevin, balik Kevin. Sapin, ini tinggal ke Sapin. Blangkon mau si jitok wae kok. Rumah, aneh ora kok umuk lho Pak Igit. Pripun? Blangkon kau yang ini song, dadek ke rumah loro lho niku. Masa? Lho ora kok umuk, omah dorok ke rumah jangkrik. Mama ternuhun lho, sedulur. Tinggo, coba. Tinggo. Tinggo Pak. Apa ya umum? Apa? Blangkon kok pada ke asbak ini ki. Isine kok plastik buntel panganan yo apa yo. Genah kok ngene iki. Sapin. Davin. Davin. Kok nyar rumbah kakung koyo ngono. Ora pareng nakal iki blangkon iki tinggalane leluwur iki. Tak kira tinggalane putune. Sampeyan iki kepiye? Wong putu kok ninggali mbahne yo kualik. Leluwur iki. Perlu gawe disembah lho iki. Kuwi mono pusaka. Pusaka lah. Ngono iki jenenge pusaka. Wis tak sembah Pak Nggonen. Nggonen. Ya. Tuwek ku maki. Mulai aja serat-serat to gek blangkonku tok wis diserat to Pak. Kan ingin ya ora. Ambune koyone lenga putih iki karo presker. Presker, presker, presker. Ya wong tuwa iki sangune ya gur presker. PPO Remaso. Karo duit tik kuwi sang. Sewunan ngeriki. Capur barus. Kapur Nadian Wadon Serta Suara suling Memandang suarane Jenang lali Kegulane Rujo lali Taban kentongan ngono malah setemplek lho Pak Dhe. Ku lho. Malah templek lho. Apa-apa ngono sesuk ya Pak. Dadi nggo kentongan telu, kendang loro ngono kuwi pripun? Wis kaya ledhek munyuk. Kula ledheke munyuke niki. Ya tetep kowe. Oh kuwi. Oh ledhek iki wedok nggih. Ha, tetep aku munyuk. Ledheke. Ledheke nyonge munyuk. Munyuke. Munyuke. Ha, matur nuwun, Bro. Wah. Kewan iki sing ngeyel dhewe iki munyuk. Lah kok iso sampean ngerti? Lho.
Kula tak kandhani sampean kewan, saeneng kewan sing paling ngeyel dhewe iki munyuk. Kok sampean ngerti kok kaya ngono iso diwacake? Iya toh, ngeyel toh, ngeyel. Terbukti. Kewan iki ngeyel dhewe munyuk. Sing ngomong sapa sampean kok apal omongane munyuk? Iya toh, ngeyel. Ngeyel toh. Dibelani. Matur nuwun, Pak. Ya matur nuwun, Pak. Jenengan berarti Pak ne munyuk, ya. Ora. Ayo ta, lah nek aku munyuk. Aku mau arep rene. Nggih. Liwat alas iki lho. Sing nggo-nggo aku. Nggo-nggo anu. Rada munyekrek. Ternyata munyuke akeh, Pak Dik ning ngono. Sing mriko wau. Lah ana munyuk ketoke bapake karo anake loro ngono kuwi. Ya nyebrang dalan, anake cerindisan to mlaku buantri nyebrang dalan no truk liwat ketabrak anake. Bres. Bapake munyuk piye bapake? Ayo muring-muring wong kuwi jelas anak omas. Sabar, sabar, sabar. Sabar. Aku mau liwat alas gunung kuwi lho, Pak Dik. Kene kok egoan. Ana munyuk anak cilik iki loro sing bapake siji, mbak kok anake mlaku dhisik nyebrang. Nyebrang. Truk liwat tabrak bres, bapake munyuk piye, Pak Dik? Lho nak logika pakne muring-muring, Mas tetep dibelani. Sabar, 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 ya toh. Jane munyuke sapa ta, Pak? Ngono diarani bapake munyuk kok ora gelem. Katanya nesu-nesu kok yuk. Matur nuwun bapak munyuk. Nggih, pancen kula bangkokane. Ha iya. Ngono lak wis beres. Cetho. Lah iya. Ya, gitulah munyuk. Dek jaman per suara. Gunung kunjuk Pak Lurah ya. Menika nggih ditenggani Mas Febri Teater Lingkar TBRS. Menika kepernah adikipun Pak Budiyono, Mas Febri. Oh, ngaten nggih. Nggih, sembah nuwun Mas Febri. Rawuhipun. Nggih. Lanjut. Sekar bisa. Love.
sentuk sampe ra. Pamu iki dijupuk dhewe nyan. Ora parani ra diwehke ngono. Ngerti nak sedulurku kali banger ngerti nak aku ki fakir miskin kok. Ngerti. Piyayine kan kaya libuke kae gedene. Sungkem kula kunjuk Pak De ya. Bampun mboten lah mosok jeneng aku mbiyo ming siji ki ya ngopo. Lambemu wis pari iki kudune matur nuwun. Ah matur nuwun Pak De iki kali kula wis kaya waras plek plek plek. Plek iki piye? Wis gandeng raos rapet. Oh ngono. Heeh, oh, Pak Dene. Pokoke mboten lokak tambah kebak. Ora rubuh malah bako. Iya, tambah ya. Berkah-berkah barokah. Barokah berkah ra berkah ben. Ono munyuke. Munyuk putih abyor sandanganmu. Anoman kowe. Yo. Konangan tumenggung Dirgopati. Ajur wandamu. Lunyu cekel-cekelane bedes ae. Rumah saku nyekel kethek kok angel. Kok gampang nyekel sinden rumah saku. Yo, tak telateni mosok ora kecekel kowe. Tadet atu. Keparat kowe gawe kaget bedes. Yo. Hush. Wet wet wet. Bas canda lu munyok opo koe. Wet wah lu. Antarjo. Weh, lati Allah. Bumi gunjing langit kelap katon. Ulur kencanging ngalus risang maweh gandrung. Sabarang kadulu wukir moyak mahayu. Heong Dorjo ngurang toto. Nyoto Satrio Li Luwe Matsuoka Poro ngarso
duka prawiran yo Serno matian yang palagan, Bu Wontorjo. Ayo, Wadya dandang manguri, majure, aku tak gue geset, dasmu mudar, pecah dasmu. Wah! Mundur acur kowe, Jo. Nyok dodok ndi dodok. Pecah diadamu lahan. Loh, ora apa-apa. Sambat, ayo ngadek Wontorjo Adepono. Oh.
Woi. Buta Pandhawa Tata Kadewasa Ya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Marga Ana Ladalah Ana Satra Gagah Pideksa Crapang Brengose Mencorong Dadane Sapa kowe Gus ngaku mumpung durung mati tanpa arana Ampun lawan aku Satra Pringgondani Gathotkaca kang dadi aranku. Gathotkaca dasar para nyata. Wis tau krungu kondangmu nanging lagi pisan iki aku ketemu karo kowe. Tambuh lawan aku. Mburi saka dandang mangure Jaramaya. Sopo? Jaramaya. Sopo sing takon? Weh. Iki sajake atos omongane. Ya, ayo, kowe minggir aja dadi pepalangku. Minggir, ndi Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna. Ora gelem ngulungke kembang Wijaya Kusuma. Aja takon dosa. Kelakon gawe sungsang bawana balik. Kelakon bumi angus Ndarawati. Iso gawe bumi angus Ndarawati waton bisa nglangkai bangkene Gathotkaca. Geget sing mengabut pedhot kulumu. Yaksa kura rupa sedeng nalendra. Oh,
tidak Gatot Kaca kurang ajar. Aduh yang bocah edian merang rata tanan gue. Ayo didodoh nyododoh Gatot Kaca Hadepono ora bakal mundur sejangkah musuh diapurmu Jaramaya. Loh, waduh yuk, mati aku. Sing maju dasar para nyata Antarja Hadewana endi dodoh nyododoh geget sumpah apet wedhot kulumu you
Gatut Kaca keci kinaring geguna ngambah jumantana ong mulating geguna waduh Dimas Sotoseno cilaka Dimas sing cilaka apane Kakang Gatut. Ora nyono ora negiwo tetunggule wadya dandang manguri. Jara ngaya kekuatane gegirisi. Kakangmu Gatut Kaca kalah. Tak sawang Kakang Antarja ya melu kalah. Kakang Gatut karo Kakang Antarja kuwi gelut ya aja nggunakake akal wae. Ning akal ki ya dienggo. Ora bras-bras. Rumangsamu nek jur kuwe perang. Kaya api-api ngono kuwi. Tak sawang kok kene iki alalala. Jurusmu iki kurang kowe. Hah? Jurusmu iki kurang. Lah kok nganggo ting-ting-ting bareng rumah sawu kuwi. Golek pasaran Dimas. Oh ya wis. Jalukan panitia kudu ting-ting-ting. Oh ya ya. Panjenengan yo kudu ngono ya, Mas. Nek panitia ngesaki ting-ting yo ting-ting. Engko nek jrek-jrek yo manut gumantung sing nanggap. Nah. Nangi podo kalah. Kalah, mundur. Gelut ki ora sakaken ngetokke tenaga. Duwe keluyan dhewe-dhewe. Kok malah do bingungi keluyan sing endi lho? Apa lali? Nalika lakon Kakang Gatut Dewi Sudha dadi ratu ing Pringgondani. Paman Brajadenta Brajawasti manjing ana epek-epekmu. Manjing dadi aji-aji. Waduh. Lali aku, Mas. Lah iya, mula iki ketoke gagah ning aja lalen. Cilakane wong iki lalen. Ngerti ngono kena Haji Brajadenta Brajawasti mudhar wis ora usah-usah. Mundur. Sing maju adhimu Lanang Randu Gumbala. Kuwi duwe aji apa? Lho. Nyepelekke Antasena. Antasena kuwi sungutku. Nek kadung tak peres metu banyune. Waduh. Nek susune diperes metu banyune. Sungut kok susuku. Krunguku. Oh, kupinge bosok. Sungut. Tak peres metu banyune. Banyune tak grayangke musuh, musuhe ajur. Ora tak peres sok iso metu banyune karepe dhewe ngono. Sungut buwe. Coba aku tak nonton kaya sawangan mundur ndak kecipratan gede tak depane. Sing tak goleki. Lah dal. Kowe sing dadi klilip nggonku bakal mboyong kembang ijo sumo. Ayo Antasena maju rene ilang nyamuk sungut blonyoh. Oh! Ah! Oh! Oh! Ah! Thank you.
tresno sinaying glumang rukmining cakraniro mangrukmining cakraniro ngong katon gumiter neng asto piye ngger Antasena Pakde antuk pandungamu kanan Durwati iso tak padange sing dadi koko Prabu Mandura gadungan mau sapa ora nyono orang legiwa Simbah Durna Simbah Durna babar wujute lah bareng minggat kok bali nyang Durwati nggawa wadya bala dandang mangure anakan Betari Durga doyak-yakan tekan Durwati tujune kok sungutku isih mandi wae Joromaya kena sungutku wah awake aboh kabeh kobar kobong awake yen ngono kalenggan samengko Durawati wis padhang jinglang wis saiki aku genti nagih Pakde Kresna aku ki duwe utang apa karo kowe lho wong tuwa kuwi nek rebukan ora mencla-mencle sore mau pas jejer ngarep mau Antasena Durawati padhang ki mengko yen Durawati kae padhang aku sago sabiyantu goleki bapakmu galingan ora ora au wong tuwek lalen senengane Indo Pakde Kresna paring dawuh iki dina Bapak Werkudara lawan Siwa Puntadewa lungguh ana ngendi mergo Durwati wis padhang tak kira Siwa Durwati iso menggalih kanthi wening anakku bocah bagus Antasena ing ayun pun wawus paring dawuh yen lakone wong tuamu kekarone kuwi isih sinengker dening jagat nadyanto pun wong Ratu Titis Wisnu nadyanto pun wong duwe pusaka wujude kaca mahesan ning dina iki sing gedhe pangapuramu pun ora bisa nuduhke ana ngendi dununge bapakmu Werkudara kelawan Kyai Puntadewa iye kuwi wong tuwa kok mencela-mencela tak iwangi gelut kaya ngene iki iki upama aku ora teko rene kacau lho Durwati iki Durwati iki sing kok ndelke sapa Pak Cilik Sencaki wae lah kemo gegeden bringos awake loyo ora kuat. Wo Patih. Udawa. Patih Udawa wis ndel-ndelke mung gondrong rambute kae. Apa anakmu sombo? Alah. Kaya anak ratu. Anak ratu ndak dina mung sobo ning salon. Siji sombo loro sing bonang. Walah wis. Sapa? Ini ora Siwa Kresna paring dawuh sing termaca. Aku sisan ngamuk ngono iki. Sareh nggih, sareh sabar. Sabar-sabar piye sore mau aku wis ngamper sabar ya. Ana dalan. Dalan opo? Dalan bayi. Hus. Yen ngomongi sing apik. Ora clewat-clewu kaya ngono. Bosan terus ngomong. Yo aja nesu kaya ngono. Kresna kok nesu bengok. Aku ya anyel karo kowe gedhing karo kowe ya. Rembukan ana ngarepe ratu kok rusuh-rusuh kaya ngono kuwi. Ora seneng aku kaya ngono kuwi, ha? Anggepe apa? Duwe potone ora. Hus. Sembrono. Aku kuwi ora ngajak guyon, malah Pakde Kresna sing ngajak guyon. Munggah kahyangan Suralaya. Munggah kahyangan Suralaya. Lah ngopo? Nyuno perso lawan pukulan Bathara Guru. Dewa ki adakane sok ngerti lakon kang mapan ing jagat padang. Engko dewa tak takoni ora ngerti. Yen nganti kaki guru tak suni pirsa ora ngerti, purba wasis tak pasrahke marang kowe. Tenan kuwi, tenan. Nek sing tak jaluk Siwa Kresna aja adoh-adoh sing lakuku, jangkung sing dadi laku. Aja semelang Pak Mundurwati jangkung sing dadi laku munggah kayangan Suralaya. Thank you.
tan samar pamoreng soksmo sinuksmoyo winayu ing asepi sinimpen teleng ing kalbu angong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyu wong kuwi lah ing sekaring bawana langgeng Kakang Narada kulit ini balani kang adawuh adi guru prasajan ki wala jibek bebek kalenggan sak mangke manah ulun kakang awit kahanan kah iwangan nemai goro-goro beneh lan adat saben benter panas hawanipun kah iwangan umup kawah condro dimuka temah menceng poting ugal-agil kahanan kah iwangan menikohan jalari jibek bebek gumun jroning nolo kakang resi wonten tinimbalan ingkang adawuh manut pamanggipun Kakang Narada jalaranipun menapa wondene Suralaya nemai goro-goro berginjong berginjong mak mapong bubolo kali jote sapa sing gawe ladalah adi guru kang roko ing sudo pangu dalu-dalu niku namung jejering tiyang sepuh kula mung nganggo ilmu titen adat lumiyo yen kahyangan nemai goro-goro kahyangan kahanane ngane-ane niku wonten salah sijining dewa ingkang tumindak kleru tumindak lepat manut pamawasipun Kakang Narada kalenggan samangke jawata sinten ingkang tumindak lepat boten wonten sanes kejawi namung ngadi guru lho wong wilahing sekaring bawana langgeng mangke rumiyin kakang lepat kula menapa ingkang sembodo jalari kahyangan menika nemai goro-goro nuwun mangke adi guru menapa adi guru menika kalebian mestinipun kalenggan sak mangke menika sampun titi mancinipun kanugrahan wahyu kamulyan sejati menika tumurun ing Arcapada. Kenging menapa sampun udakara Trimadya Candra kalenggan menika wahyu kamulyan sejati maksih mapan wonten Suralaya, maksih diasta adi guru. Niki. Niki lepate adi guru ngrumangsani syukur mboten nggih dak mboten dados napa adi guru. Indriya mangu mangungkung kanduan rimang lirlena tanwakanin yen tan tulur semengku tiyahutama kula nuwun sewu kaki guru aja kaget Antasena sing suman ing kahyangan Suralaya basaku katur kaki guru wong wilahing sekaring bawana langgeng ulup Antasena ya wis ulun tampa tiba sepadha-padha paran gatine sedya dene jeneng kita suman kang tanpa timbalan ora ge matur Antasena purwa madyawusana semendang kula datan karempit yen ana klera-kleru ning nggonku matur sing gedhe pangapuramu ya kaki blaka suta blak utang terus terang Antasena munggah ing Suralaya kene aku kuwi mung bakal nyuwun pirsa saka kaki guru. Iki dina wong tuaku Bapak Werkudara lawan Siwa Puntadewa kuwi jengkar saka Ngamarta pirang-pirang sasi. Monggo tak goleki ngalor ngidul ngetang ngulon kabeh padha goleki ora ana sing pirsa ora ana sing weruh. Klebu Pakde Kresna. Pakde Kresna paring dawuh Antasena kuwi munggah kahyangan Suralaya. Nyuno pirsa lawan bukulun Bathara Guru tertentu penjenengane pirsa lah suwan kono Suralaya kene mundi dawuh saka Wakresna
nyuwun katerangan kanggo Mathok, dina samengko Wapunta Dewa karo Bapak Werkudara kuwi lungane nyang endi. Wong lha ing sekaring bawana langgeng. Antasena. Piye, Kak? Sing gedhe pangapuramu ya bocah bagus. Kalenggan samengku nadyanto ulun kuwi ratune Jawata ing Suralaya. Nanging jengkare Ratu Ngamarta lawan wong tuane Resi Werkudara. Ulun datan ngawuningani. Lho sik. Jare dewa kuwi ngerti apa wae kang umlip ana jagat padhang ana Arcapada. Lah kok lungane bapak ora ngerti. Lungane Siwapunta Dewa kok ora pirsa. Jane kaki guru kuwi ngerti etok-etok ora ngerti apa jane piye to kuwi? Wis ora iso. Aku suwantene kudu entuk katerangan kanggo Mathok. Awit dina iki Ngamarta suwung kelangan ratune, kelangan senopatine. Yen nganti kaki guru ora kersa nuduhke ana ngendi lenggahe Bapak Werkudara karo Siwapunta Dewa. Apa kelakon kahyang ki tak gawe sungsang bawana bali. Apa sira? Sekaring bawana langgeng. Kowe titah Arcapada bocah bayi wingi sore lanyo-lanyo aturmu ana ngarsane Rama Pukunan Bathara Guru. Bathara Indra ora nrimake. Antasena kuwi ora ngerti tata krama, ora ngerti Udanagara, ora ngerti Subasita. Lancang bocahmu bakal kesungsang bawana balik kahyang Suralaya. Bathara Indra kang ora trima. Oh, anake lanang sing ora trima iki. Ya wis. Yen pancen Ulun Bathara Indra ora trima yen arep belani bapakmu monggo. Di dodo nyododo. Gelut musuh Antasena aku ora wedi. Yen kaya mangkono, lena pangendamu sigar merapat siramu. Sungut lakon ilang nyawamu. Wah! Wah! Dewa-dewa do wedi karo sungutku. Ngerti Indra tak sungut do mlayu. Ayo, ndi dono kasino kon majure. Dewa-dewa liyane kon majure. Rumangsane Antasena wedi. Ratune dewa ya wah, mlayu gendring. Weh, suwung no ngene kayangane. Wah, upama aku dadi ratune dewa ngono ya apik jane. Wiwit dina iki kahyang Suralaya. Kang dadi ratu bebisik Bathara Antasena tuk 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 wis kaya ketoprak. Nek upama aku iki jane ora seneng dadi ratu, wong aku ora sulap karo gebyaring kedonyan. Wis aku tak terima Antasena ngene iki wae. Durung rampung sing dadi kewajibanku goleki bapak karo Pakde Punta Dewa. Dewa-dewa kok do lunga njuk aku iki takon sapa? Walah, iki lakon napa to, Run? Run kok kaya ngene. Iki sing tak takoni iki sapa? Ya. Ning aku ngestoki dawuh Pak Dikresna lantaran kaki guru lakon iki iso padhang. Eh, kaki guru. Nadyan to sampean delik ana lengi semut, tetep tak koyak kaki guru. Padhet. Dos undi.
mboten nyono mboten legiwa Antasena ngamuk punggung. Para dewa Durandara mboten wonten ingkang mantun nandingi kridane Antasena. Wah. Berginjong berginjong mak mapung Bu Bolo kali jote sapa sing gawe ladalah. Pancen yen bacut Antasena krida niku nggih kirisi. Antasena gelem krida niku tegese Antasena meh ngilingke sing padha lali, jejeke sing padha bengkong. Mekaten Kakang Resi. Nggih. Mokal Adi Guru. Mboten kemutan dateng wajibanipun. Dewi Wahyu Kamulyan sejati upami tumurun wulan-wulan kepengker, ngoten. Ngeta. Niku tertampu kayangan Suralaya mboten wonten alangan kados mekaten. Ning semulipun lerwo Adi Guru, ngoten. Prayogining lampah kados pundi Kakang Narada? Ngeten mawon. Daya-daya Adi Guru tumurun wonten jagat raya. Milang-miling jejangkung umadi satriya ingkang nedheng tapa brata. Inggih satriya kala wau ingkang penang nampi wahyu kamulyan jati Adi Guru. Sinten kemawon ingkang nampi kanugrahan wahyu kamulyan sejati? Inggih menika sing dadi jagone dewa dimungsuhne Antasena. Nyuwun pamit kang karo.